lanjut Yidrasmara Budwe Panda
Sebelum saya matur kanca-kanca lan sedaya kemawon, oplos dulu tepuk tangan buat GKJW Jamaat Mojowarno yang hebat pada malam hari ini. Wow. Ngono ya yang iya. Lan kabeh para warga ingkang mapan wonten ing Mojowarno Jombang. Lapangan sing semene ambane, lapangan sing semene jembare penuh dengan lautan manusia untuk bersama-sama nderek-nderek hanyeng kuyung apa sing dadi kersane GKJW Jamaat Mojowarno sing mapan ana ing Jombang ingkang ridalu menika ngamontenaken riyaya unduh-unduh. Oh, ngono ya yang iya. Riyaya unduh-unduh ya ah. Wiwardine piye maknane piye? Unduh-unduh adalah sebuah perayaan khas yang dilakukan GKJW sebagai ungkapan syukur kepada Tuhan atas hasil panen pemberian Tuhan. Tradisi unduh-unduh ini kemudian berkembang menjadi hari raya persembahan yang mengajak seluruh warga GKJW senantiasa mengucapkan rasa syukur kepada Tuhan atas limpahan berkat dan anugerahnya. Oh, ngono ya yang iya. Ngestakake dawuh unduh-unduh sebagai jalan kemandirian. Melalui tema ini nduk, ya, warga GKJW dipanggil untuk bersatu dan memperjuangkan hidup menuju kemandirian jamaat, kasih dan kuasa Tuhan yang tercurah dalam kehidupan jamaat. Ya. Senantiasa menyadarkan kita akan pemeliharaan dan pertolongan Tuhan bagi kita. Oh, ngono ya. Terus melalui masa unduh-unduh ini marilah kita selalu mengucapkan rasa syukur kepada Tuhan. Kita memberikan persembahan yang terbaik bagi Tuhan. Oh, ngono ya. Dan kita mau terlibat mewujudkan kemandirian jamaat dengan penuh sukacita dan tanggung jawab. Oh, ngono ya yang iya. Luar biasa ya. Heeh. Pancen ya kaya ngono kuwi sing dikersakne sedaya para warga agung ingkang mapan wonten ing GKJW tur dasare ana ing Gereja Kristen Jawi Wetan kene yang selalu setiap tahun mengadakan acara yang seperti ini sebagai rasa syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa dan selalu dilestarikan. Mbok menawa gereja sak Jawa Timur hanya GKJW yang ada acara setiap tahun rutin seperti ini. Tepuk tangan buat GKJW. Wah. Kaya ngono ya yang iya. Wujud kebersamaane para jamaat GKJW Mojowarno ya yang iya. Pancen kaya ngono iki kena nggo tulodo, kena nggo contoh bahwasanya hidup ini adalah kebersamaan untuk bersama-sama, saling bahu-membahu, tolong-menolong dan saling membantu di antara sesama umat Gusti ingkang akarya jagat. Ya, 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 ya. Ah, kesoke dawuh. Kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan minangka wakile kanca-kanca saking Karanganyar Jawi Tengah. Ya, ingkang dalu menika pinercaya dening para bapak-bapak panitia, ya, ketuane panitia Pak Rudi, heeh. Sing wis kepareng milih kelawan awake dhewe untuk peringatan riyaya unduh-unduh sing digelar ana ing GKJW Jamaat Mojowarno bengi iki, no. Oh, ngono ya, ya, heeh. Juga ucapan terima kasih yang setinggi-tingginya kepada beliaunya Bapak Pendeta, ya, Andriono Cipto Santoso, ya. Yang tadi juga beliaunya mendoakan kita semua semoga mendapatkan berkat dari Tuhan Yang Maha Esa. Ya, selalu diberikan keselamatan lahir batin, bagas waras, sehat walafiat, panjang umure, sehat awake, dilancarke rezekine, selamat dunia dan akhirat. Allahumma amin. Ya robbal alamin. Pancen ya kaya ngono. Awake dhewe ora usah kakean matur, no, intine dalu menika matur sembah nuwun sanget. Ya. Ya ya ya. Ewadene adicara digelar nganti luar biasa biyuh. Sing mirsani sakmene kae, no. Oh, ngono ya. Iya.
ini membuktikan bahwasannya ana ing Jombang khususnya ana ing Majawarna kuwi pecinta wayang kulit yang sangat luar biasa. Oh iya ah penyatane sing mirsani wayang ya tajem walaupun ora entuk nggon kudu ngadeg ning ya tetep semangat anggone ngestreni anggone para marga agung ing mapan ana ing GKJW Jamaat Majawarna nganake uraya unduh-unduh ya kabeh jinem kabeh tajem ora enek sing ting brengok babar pisan ya mujud bahwasannya Jombang ini adalah warga utawa para masyarakate kuwi sing diarani duweni adab kang sarta duweni tata krama udanegara lan tresna lawan budayane dhewe wayang kulit. Oh ngono ya ah kula kanggo rasa tresnaku iki mau aku sore gawe tembang utawa gawe orek-orek kanggo srana matur nuwun lan tandha tresnaku lawan para warga agung GKJW Jamaat Majawarna tak gawene tembang sinom no. Oh sinom ya. Oh ya coba tak pengen krungu aku. Arep dandan mau aku gawe orek-orek tembang sinom. Oh ngono ya coba men ditembangne karo kanca-kanca yang memuat adicara bengi iki ya yung adicara bengi iki kuwi apa? Ya mengko dimuat dalam sebuah tembang sinom. Oh ngono ya nyuwun sewantene Mas Retno Wibowo. Oh Retno Wibowo. Diaturke sik Mas. Ya tembange sinom sebagai rasa terima kasih kita kepada GKJW Jamaat Majawarna. Ya yuk monggo Mas. Ya. GKJW Majawarna GKJW Majawarna Gereja Kristen Jawi Wetan ingkang mapan wonten ing Majawarna. Piye Mas? Dalu menika enten acara napa Mas? Unduh den pengeti unduh-unduh dan pengeti setiap tahun sebagai agenda rutin yang digelar oleh GKJW Jamaat Majawarna dan pada malam hari ini semua biaya ditanggung oleh Jamaat Majawarna atau GKJW tidak njagane siapa-siapa. Wow, luar biasa ya. Weh, bakoh temenanan wis nanggap wayang dalange awake dhewe ana cak percil barang ragate pirang atus yuta. Ning semua itu secara ikhlas untuk kebersamaan seluruh jamaat GKJW Majawarna. Lanjut Mas. Perayaan hari raya. Ya, terus saben taun den pengeti. Tahun dipengeti ya. Rasa syukur mring Gusti. Rasa syukur mring Gusti hasil panen yang melimpah. Wow, ngono ya. Sadaya warga nyang kuyo sedaya warga nyengkuyung nyatane anggone nanggap wayang iki kanggo srana perputaran ekonomi yang sangat luar biasa. Dadi basar sing hebate kaya ngene, dadi sing kerejeken pada malam hari ini tidak hanya dalang yoga sinden ning para pedagang-pedagang sing melu mengais rejeki pada malam hari ini juga mendapatkan rejeki no. Saka GKJW nggone nanggap wayang berbagi rejeki. Mumpung aku neng GKJW neng Jombang, mergo aku ki rene wis ping pindho, tapi sawi dhisik. Ya, alhamdulillah gandeng aku tresna karo piyayi Jombang. Para bakul-bakul mohon untuk dicatat supaya dagangane cepet entek, dagangan cepet laris, aku duwe resepe, aku duwe tirakate. Nyatane aku dadi dalang nuwun sewu wis pirang-pirang dina aku ora mandeg, Nduk. Oh, ngono.
Wingi kok Bojonegoro terus nang Ponorogo nang Semarang bengi kirene wis tak tindakne tirakate. Tulung para pedagang-pedagang dicatet tirakate dalange mbok menawa engko dagangan sampean nek didol gampang cepet entek. Tirakate apa? Kudu gelem poso 7 Senin 7 Kemis. Terus nalika ngeler jajanan utawa ngeler dagangan gedruk lemah ping 3 maca mantra Jawa. Mantra Jawane apa? Semar dasar gareng eneng Petruk celuk-celuk sing dodol Sri Kandi sing nukoni Janaka. Kuwi angger kulakane 1000 lek ngedol 500-an cepet entek dagangane. Wah kuwi lek ngejak kere. Monggo lajeng tembange. Manunggal tetunggalan. Sing manunggal tetunggalan sinten, Mas? Sesami umat lan Gusti. Tentang kasih kepada Allah dan sesama manusia. Ana ing ayat Markus pasal 12 ayat 30 yang bunyinya, kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu dan dengan segenap jiwamu dan dengan segenap akal budimu dan dengan segenap kekuatanmu. Wi dimuat ana ing Markus pasal 12 ayat 30. Nek ora kleru ngono nduk. Ya. Heeh. Dadi padha lugune karo Islam kuwi padha. Iki nek Islam kuwi hablum minallah, hablum minannas. Ya, agama semua itu bagus. Agama kuwi saka tembung A, kuwi ora agama kuwi rusak. Sapa gelem memeluk agama, kuwi bakal ora rusak tumindake. Kuwi pancen kenyata, Nduk. Oh, ngono ya. Ya. Heeh, wong murite Mas Petra kok. Ya. Ngono ya. Terus lajeng, Mas. Mugi slamet kalih saking sambe kala. Kanthi gelaring syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa. Ya. Mugi slamet kalih saking sambe kala. Dindangdutne ya gen ketok seger, gen ketok gayeng. Heeh. Monggo Ca, pun dangdutaken lagune secara spontanitas tanpa ada latihan, langsung digelar dangdutan unduh-unduh GKJW Jamaat Mojowarno. Yuk, dados. GKJW Mojowarno unduh-unduh dan
Sekali lagi, Mas. Tanpa nganggo latihan sukses untuk persembahan kanggo srana cintane Dalang Anom Dwija Kangko terhadap semua jamaat ana ing GKJW Majawarna. Oh, ngono ya. Lek seniman ki lek ngaturke rasa tresna lumantar tembang. Heeh. Mau bengi ning Semarang ya ngono, Nduk. Nang Semarang, heeh. Ya tak gawene lagu ngene iki. Panitia iki langsung seneng munggah ki nyawer dalange sak yuta kuwi ning Semarang, ning Jombang mbuh aku ora ngerti. Wong ya Semarang karo Jombang ki adoh. Iya. Iya ya. Ah. Ya, iki mau wis kelakon dihadiri utawa dirawuhi panjenengane Wakil Bupati Jombang, heeh, panjenengane Gus Salmanudin Yasid SAG MPD. Ya, beserta jajaran Forkompinda, ya Jombang, uga Bapak Sekda Jombang, Bapak Agus Purnomo SHMSI, ya alhamdulillah bengi iki uga dirawuhi dirawuhi, ya sapa? Panjenengane Bapak Camat Majawarna, panjenengane Pak Roni, ya beserta jajaran Purwon Pimcam, ya lan sedaya tamu undangan yang pada malam hari ini juga hadir, ya sapa meneh sing kepareng rawuh yen urung tak sebut nyuwun pangapunten, ya iki uga dirawuhi Bapak Sumardi anggota DPRD Provinsi Jawa Timur dari fraksi Partai Golkar. Tepuk tangan buat beliaunya. Ya. Oh ngono, uga dirawuhi wakil rakyat, ya. Oh bengi iki ya, ya panjenengane Bapak Subur anggota DPRD fraksi PKB, panjenengane ya kepareng rawuh. Oh, ngono. Panjenengane Pak Subur, lawan panjenengane Pak Sumardi kepareng rawuh, Beliaunya adalah wakil rakyat yang peduli dengan pelestarian dan pengembangan kebudayaan seni tradisional utamane ana ing Kabupaten Jombang. Oh, ngono. Ya. Ya yang ngestoke dawuh, tahun kepungkur awake dhewe ya sowan ana alun-alun Jombang. Oh, ngono ya. Ya. Muga-muga ulang tahun iki Jombang ya nimbali awake dhewe meneh. Ya, Ya pokoke matur karo kabite Jombang Mas Anom Antono. Kuwi Mas Anom Antono kuwi kakak kelasku, Nduk. Oh, kakak kelas nalika ana SMA mbiyen Solo. Saiki ora ngira dadi kabit ana ing Jombang luar biasa. Oh, ya sembah nuwun. Lan nyuwun pangapunten mbok menawi wonten ingkang dereng kula sebat, ingkang sampun kepareng rawuh ing dalu menika anggenipun nguyung-nguyung hanyeng kuyung anggenipun GKJW Jamaat Majawarna unduh-unduh. Oh ya, ya. Yo ngaturke lelagon sing apa? Sing berbau agama Kristen. Oh, ngono ya, ya. Sak uni-unine ya yo sak uni-unine mengke yen wonten kelintak-kelentune kula nyuwun pangapunten wong nyatane babar pisan ora nganggo latihan. Oh, ngono. Lagune apa?
lagune Gloria in Excelsis Deo. Oh, ngono ah. Sebuah nyanyian atau pujian ya Kristen yang merayakan kemuliaan Tuhan, terutama dikaitkan dengan kasih kelahiran Yesus utawa Natal. Heeh. Ya, ngestokke dawuh. Ya ana klera-klerune nyuwun pangapunten engko diaturke kanggo para jemaat ingkang mapan ana ing Gereja Kristen Jawi Wetan ana ing Jombang Mojowarno ya yo. Monggo para kanca saderenge Mas Percil. Ya heeh, diaturke. Jajal dibuka. Ya, ya. Wis suwe banget ora dionekne karo kanca-kanca. Oh, ngono. Ah, ya. Wis konsentrasi lho, Cak. Konsentrasi yo. Konsentrasi yo. Ya, ya, diaturke sik. Ya. Gloria. Ah, yo. Monggo para kanca. Yuk, dados. Ayo ngadeg lah apa, ayo ngadeg apa. Ayo terus, omae terus. Ayo. Berdiri semua. Gloria in Excelsis Deo. Monggo ingkang apal sedaya nyanyi bareng-bareng Dwi Jalaras Indonesia. Pada
Sekali lagi tepuk tangan buat GKJW Jamaah Mojowarno yang hebat pada malam hari ini. Ngono. Alhamdulillah. Pada malam hari ini luar biasa. Lah yo, pada malam hari ini itu semua agama itu ada di sini. Yo ngono. Ya. Haleluya, puji Tuhan. Ya. Yo, percil yang dipercil. Ya, Cel, Rene Cel. Wis oke? Apa serampat ya? Serampat oke, yo. Cak percil ya, Cak. Ini ya. Yo, terang nundung dak dong, yo. Minggir, anak kodok liwat, minggir. Nyapa tak kok iso nesuwi lho. Alah. Bayo rambute bareng tukul langsung. Wilujeng dalu Mak Cange. Wilujeng dalu Cak Luar biasa. Blangkonku balekno Cah. Aja. Kowe mbok tel payu, kowe mbok lelang ning kene iki. Kula luar biasa. Luar biasanya apa, Cak? Pada malam hari ini
penentu kesenian yang sangat dilestarikan nggih dalu menika. Penonton tumplek blak wonten mriki tepuk tangan untuk penonton dalu menika sebagai contoh Jawa Timur tolak ukur. Tolak ukur. Nggih no. Nanggap wayang enek percil penontonnya akeh. Berarti penonton akeh mergo enek percile. Ora. Tapi ya mergo enek wayange. Lah ngono awakmu lek omong kok mbok banter-banterne. Lah nonton wayang penontonnya akeh nek. Bolone Mbah Lurah Mojowangi. Mbah Pramono. Wong pelit sak donya lho kuwi. Kok iso? Oh sik to Kok iso muni pelit? Jare dulurmu. Jare dulur. Lah tak jaluk lho ora oleh, tak tuku lho ora oleh. Apa to? Apane? Brengos. Aku tak jebol ditili sithik-sithik karo. Lah awakmu njaluk ya tuku ya. Kula teng mriki pun ping pinten lho macange. Lah iya, biyen yo tau karo awakmu to aku. Nggih. Mriki nika nggih penonton kados ngeten. Nuwun sewu sing teng mriki lenggah, sing wingking wangsul. Monggo, monggo. Sing ngarep lungguh, sing mburi ngatik ora apa-apa. Nggih, tok. Wong kabeh pengen menyaksikan kok. Nggih. Nggih, iki acara setahun sepisan dinteni warga Mojowarno, Cil. Wah, saestu. Nggih. Kula mawon nggih ngrantos ae. Ngenteni piye? Tahun ndek iki ora aku kok masalahe. Jadi tak enteni ya Mas saiki. Ya dinteni mesti jadwale nek awakmu mesti enek. Mbok tari tahun berapa sok ya enek. Mau wis dadi rasan-rasane masyarakat. Pokoke bengi iki ndandake. Ning wilayah mriki niku teng Mojowarno. Mojowarno niku wis mengentaskan kemiskinan keluarga percil. Ya ora keluargamu tok. Ya beberapa keluarga banyak masyarakat yang UMKM berjalan, Bos. Perputaran uang berjalan di sini. Perputaran ekonomi. Kula teng wingking ning kono wong foto pira ning kono lho kok dijiwiti wong wedok-wedok aku ning kono kuwi. Ya ora masalah wujud tresnone karo awakmu. Ya lah jiwiti tangan gak apa-apa lah sembarang aku sampai aku. Ngono kuwi ya gemes. Kuwi gemes karo awakmu. Menghargai dirimu sampun rawuh ning kene awakmu kuwi berarti mereka bangga. Gemes lek ya ngomong tok ora apa-apa, enek sing nyelengit ning kono. Lho, percil lek maca kok welek men jangkrik sapa ta. Tapi ya ora apa-apa. Tapi kan sing foto termasuk mau mbak-mbak sing do hamil mau. Nggih. Do nyidam. Nyidam. Ngapik to. Foto teng mriku mulai nyidam sing enek sing 9 wulan, enek sing agek sedina tas gawe mau jarene. Kok sedina iki? Meteng ora gak sedina. Lah ceritane piye? Lah tak tekoki jarene nyidam kok mboten wong tas gawe mau kok masuk nggih wis aku ya ngono. Apa karuan dadi mau? Lah kula mboten kertas nggih. Acarane napa, Bos? Unduh-unduh perayaan besar-besaran. Nggih. Wonten ing GKJW Mojowarno. Alhamdulillah, awakmu ngerti apa ora unduh-unduh ning kene modele piye? Ya ampun, aku wis ping pira lho. Cah bagus. Ping pira tapi nak duit entek awakmu kan lali to. Endi aku tau lali aku. Biasane ngono. Ora. Unduh-unduh ning kene kuwi hasil bumi dari masyarakat dari Mojowangi. Mojo Warno. Nggih. Enek Mojo Dhuwur. Heeh. Mojo Kembang. Mojo Jejer. Mojo Jejer. Mojo kabeh ya Pak. Mojo kabeh sing nanggap kene tok mbuh liyane ora nanggap belas. Ya iki wujud kerukunane ditumplek-blek ning kene enek awak dhewe. Iki mau kabare Mas, wedhus siji domba satu itu harganya sampai 6 juta. Ngerti ngono winganane ora tak dol 800, tak dol ning kene. Kene ana lelangan mau lelangan. Lelangan wedhus. Lah jenengan mboten usah tebel-tebel lak lelangan wedhus. Lah piye? Lah niki lanangane wedhus teng mriki kok. Kok aku lanangane wedhus kuwi lho. Lah niki ngopeni wedhus dangu lho, Bos. Kula niku. Apa iya? Alhamdulillah sakniki Nggo samben. Nggih samben teng griya ta. Ben ada kesibukan, ada selain wedhus wayahe mangan no piye to, Le? Wedhus wayahe mangan ya mbak-mbak ngono. Lah ya mbak suarane wedhus wedok ngene. Diomong iki wedhus kuwi lho, Bos. Oh. Lah wedhus anu tuwek sing lanang. Wedhus lanang kuwi khusus, Pak. Suarane. Wedhus ngopo? Wedhus lanang. Jenengan nek pengen ngertos carane. Carane piye? Wedhus dadi untuk menarik perhatian wedhus wanita. Wedhus kok wanita. Wedhus betina. Wedok ngono wis wedok. Biasa. Wedhus kok wanita. Wedhus wedok. Wedhus wedok. Iku biasane wedhus lanang arek nusuk. Nak pengen ngertos carane. Carane piye? Jenengan muni wo, lambe dhuwur dipuluk terus diobah-obahne. Tapi ta? Jajal, Bos. Piye lak piye? Biasane nek dalang kuwi kan swara apa-apa iso, tapi urung karuan iso swara wedhus. Ngerti teknike niku ngeten.
Terus lambe dhuwur dipuluk diobah-obahne. Wah iya. Nggih, tapi ta. Wo muni wo. Wo karo Dipuluk cangkem. Wo. Wah. Tapi iki timbangane wedhuse lek. Tapi Oh, apa-apa nek ngerti teknisnya iso. nggih. Heeh. Monggo menawi mbetahaken wedhus lanang kangge. Iki dalang kok mbok wedhus-wedhus nek rumah saku wong edan kok. Lah sing disiki awak. Kuwi nek wedhus, ha nek kirek apa iso nerone? Lah kula segala macam rewan. Kirek angel lho, kirek. Kirek ki gampang, kirek ki anakan, Pak. Heeh. Jenenge kirek ki anakan. Iki jangkeng cangkem apa to iso kaya ngene iki bocah. Domonge. Kirek cilik kuwi. Kirek cilik. Babon. Babon ya kaya umume. Lanang. Nak lanangane awakmu pernah nonton film Tom and Jerry? Ro. Sing asu gede kae, jaga ning ngarep, wajahe serem sekali jegok medeni. Iya, Pak. Ngegeti aku goblok. Lah piye to? Kaget lho. Lah awakmu takok tak wangsuli kudune ya sing Berarti ro kewan-kewan kowe berarti. ngerti kewan. Perilmu perkewan. Pitik bongko kowe. Pitik delok pitik piye, pitik babon, pitik lanang. Piye? Babon. Pitik babon delok lanangane, Kang. Lah lanangane. Nah, babone lanangane tanggung jawab apa ora? Nek tanggung jawab itu. Tak tanggung jawab. Nek tanggung jawab biasane bar ngono kae terus Oh, lah lanangane ora tanggung jawab. ogok. Biasmu kowe joko-joko. Wong edan masaku. Wong mbok ilmiah lah omong ki ora. Ilmu perhewanan menguasai. Hewan biasmu. Loh, aku sudah mengamati soalnya beberapa hewan ngono kae. Dadi aku apal suarane. Sapi bongko kowe. Sapi deleng se. Sapi sadurunge kawin apa bar kawin? Lah sadurunge kawin kuwi mesti lah wis kawin. nah. Ya bener ya. Iya ya. Apa enek? Gak piye dhewe ben bongkon. Wis saya sudah mengamati. Berarti kowe ro lak kewan nglumpuk ya ro kabeh. Kewan kelupuk Wis. omong-omongan yo. Ya tenan ya. Sik kewan kok omong-omongan. Iki nggih Iso. rapat perhewanan tahunan kula nggih di situ menjadi saksi. Saiki ya wedhus omongan karo kirek. Mari ngono sapi teko dicelentak jaran. Oh? Ayo piye jajal. Wedhus maman karo kirek, Sapi teko dicelentak jaran. Oh iya bener. Ngerti aku. Cangkemmu iso Kulino melu rapat perhewanan tahunan Pak aku, Pak. Berarti kabeh iso no. Ngiso. Kirek omong-omongan karo wedhus, mari ngono jaran teko, mari ngono bajul teko. Buaya darat enek ning kono. Oke. Kirek wedhus daran. Terus buaya. Ya. Dik, aku kangen. Loh, buaya darat. Boyo, lah ya boyo. Bocah iki cah kusuk bocah. Suarane boyo ngono nek gak percaya takono sing ngendang. Kuwi boyo ya. Wo. Bocah iki kudune lanang karo wedok ora enek sing lanangan ke boyo ki ora ono. Kudu tanggung jawab semuanya. Alah, Contone ki lanang saiki ora boyo, ora dadi. lho, kok iso ora boyo ora dadi lho. Termasuk panjaki boyo tok. Rumangsane. Yo ora kabeh, ora iso rata le. Alah, apa meneh dalange iki lho kulino. Alah, dalangi saiki wis meneng, lungguh anteng. Meneng Kuwi obah sithik infus. Sebabe apa, Pak? Dianggrek. Oh, kowe ngelone aku. Kita nono. Lah ondae dhewe yo klenger kok. Lah nembe winginane jenengan input. Sayang pirang-pirang dina. Nyapa Kang? Aku diinfus lah. Wis ngono kuwi. Berarti saiki dalange wis meneng. Anteng. Andi mayang gon kuwi mesti anteng. Sebabe apa, Kang? Wedi karo sing wedok lagi boleh. Itu goni to. Wis padha karo awakmu. Ora ning ngono. Sing penting kan ngene iki menghibur to, Mas. Iya no. Lah kula kalih tole lah mesti menghibur to mriki mangke wonten sinden menika pundutane Mbah Lurah menika sinden wanita rai genset. Menika biasanya naga niki dados genset kotak sakniki. Oh iya. Biasane wanita Reno. Pesenan saking masyarakat saking masyarakat. Matur ngoten di tanjane niki sindene jenengan. Wah iya, seragam kabeh, Pak. Wah iya kaya teh pucuk ijo pucuk. Lah pomone kaya kene iki, lek sing mbok delok apane lak aku wis gak bathuke saiki. Aku yo jelas sing tak sawang kuwi wajahe, Pak. Lah jenengan apane, Bos? Hah? Niki mboten niki pun sing mriki.
Ha. Lah iki lak wae sampean dhewe. Iya bener. Lah ya sampean milih sinden lho tekan ndi. Alah rawani. Alah. Wong iki tatak koyo aku. Iki umpami mboten enten budui ngono. Iya. Sing jenengan sawang niku sing sinden. Wong lanang ki aja nganti wedi karo wong wedok. Hidup wong ketok dadane ketok apa sing dening semangate wong lanang aja pisan-pisan wedi karo wong wedok. Hidup wong lanang, Cil. Enggak, aku gak melok-melok aku. Aku gak melok-melok. Bojoku melok ning kono. Iki iya. Hidup, dengenane nggih klarifikasi. Hidup. Bahasa disentak. Apa hidup apa? Enggak, urip-uripan aku ya. Bar iki engko streaminge tak potong pas tak kangkon meni. Hidup wong lanang ora wedi karo wong wedok. Nek aneh apa sithik tak kirimno karo sing wedok. Tapi nuwun sewu, lak kowe milih sing dia, lak kowe milih ya. Yo. Ya jajal coba teko opone sik. Yo dari wajah pasuryanipun iki disawangkan ketok apik. Lah digawe tenanan aja teko wajahe le. Lah saka apane Neton. Wah, Wah, yo Jawa iki ngetone iki lho. berarti awakmu pudeng masalah ngono kuwi. Batuk. Iya. Batuk Iya, Pak. Lagi pertama iki lho awakmu. Neton lho, aja terus teko ngono aneh, netone digenane sik. Wetone contone. Lah wage. Kowe ketek apa wage? Umpama Wage iki wonge halus, Bos. Oh, wonge halus. Wonge halus ora isonan. Ah. Sabar. kuwi kelebihane. Tapi gampang ngempet. Maksudnya Ngempet akhirnya gendeng wage. Neton paling sithik dhewe kuwi. Iyalah. Wage kliwon. Kliwon iki bojoku. Kliwon. Heeh. Kliwon lah dijak omong-omongan sosok gak tek nyambung. Iya. Kliwon lah dijak omongan sosok gak tek nyambung. Tapi sayangnya luar biasa, Bos. Iya. Sampeyan ngopo sithik kelingan salawase iki mesti. Iya. Heeh. Aku tau gawe salah pisan sayane dieling-eling. Alah terus kuwi. Kuwi mesti anggere nek masalah diundang. Teko aku wong Banyuwangi le. Hitungan ki moyo. Wage, kliwon, legi. Legi iki beda neh. Beda. Legi iki nyambut gawene tenanan. Ora kuat isin. Ya. Wis pokoke intine nyambut gawe tok digawe keluarga. Ning ora mikir awake dhewe. Oh, iki compe iki. Ndi, compe kae. Oh iya, legi kuwi mesti koyo. Iya. Paing pol dhuwur dhewe songo. Paing kuwi gampang nesuan tapi yo gampang lilih. Wah, iya. Resikan wong. Berarti keras tapi yo gampang lilih. Lilih. Teko aku. Paing pon sing terakhir. Pon iki wonge kuwoproh pon iki biasane. Sing Pon iki pokoke pon kuwi koproh ora tau adus, jek omong-omongan ora gelem. kuwi dalange lho, Kang. Nggih? Awakmu kok iso apal nak pon piyayine ngono. Pon kowe. Heeh. Ya ampun iso pon iki. Lah kok piye to awakmu kok gumun? Lah ya aku ya pon kok. Alah lah. Jebule yo koproh awakmu lho. Mangsaku nek menawa. Dhewe padha kan. Awake dhewe grup ora tau adus wae, Cek. Ora masalah. Ora masalah. Penting sehat. Heeh. Ora paing pon wage kliwon awakmu ya apal kabeh. Apal lho. Nuwun sewu lak cara contone kaya cah iki sing tengah iki. Sapa iki jenenge? Coba. Sing ndi? Iki lho sing apik iki lho. Opa, kuwi sing rambutnya pirang kuwi to? Yo. Nduk, geomik jajal, Nduk. Apik, Pak. Iki candi, Bos. Cangkeme persik muni sing bocah apik lho. Ya cerah sae lho, Pak. Niki bibit-bibit sae niki. Iya. Unggul Bangkok niki. Bangkok. Nduk, bareng asma sinten? Nggih, tepangaken nami kula Okfa. Sinten? Okfa. Okfa. Pidalem saking pundi nuwun sewu? Sidoarjo. Oh, Sidoarjo. Niki kene iki cedhak. Sidoarjo. Mriki kalih sinten niki, Pak? Rencang-rencang. Rencang-rencang. Oh nggih. Tesih piyambak napa sampun gedabel napa single? Isik single. Isik single. Single. Menurut saya kriteria laki-laki itu yang seperti apa kalau kaya ingin Mas tahu? Lentem. Menengok lambemu gitu. Nyelok awakmu ki awakmu pantese dudu Apa? Anu, Okpa bisa berdiri. Berdiri aja. Sekerat. Enggak apa-apa. Ini dari Sidoarjo, Jawa Timur loh. Ikon Jawa Timur juga loh ini. Niki nggih? Iya. Wah, sae niki. Wah, kayak ngene kok. Piye sih? Tem, bojomu jono iki tombok pario loro, Tem. tak tau apa. Okfa. Dalem. Sidoarjo ya? Nggih. Kalau sekarang ada di Sidoarjo apa di mana? Di Sidoarjo juga? Di Solo. Oh, di Solo. Nggih. Kriteria laki-laki kalau AA ingin tahu. Mas. Nah, yang seperti apa? Aja Mas, aja AA, Mbah Kung ya. Oh, cocok ya tak Mbah. Ojo lah, ojo Mbah Kung ketuaan aku. Jangan ya, berarti apa? Apa ya kriteria Kriteria laki-laki mungkin. Tinggi, Ya tinggi. cakep,
putih, Cakep. sugih, Sugih. duwe apa-apa, Iya. mati nduk wis ane surat. Masa ngono. Ya golekane angel men kok. Kriteria penilaian seorang wanita itu kan beda-beda, pasti ada tujuan tersendiri. Lah aku enek cah wedok kaya ngene iki Piye? beda. Nadane Nadane apa? Eh. Nah, C. Ora ngono, awakmu karo tukang kibote sajake kok wis akrab. Wah, aku kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Eling, bojomu ndelok streaming lho. Yang aku kangen karo sliramu. Jangkrik. Tak elus fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang. Batang ini apa? Iki lho sing nyanyi ini apa kok? Aduh, untukku ketatap. Heeh. Lagi kroso. Kotol ya bene. Ya anu tem kemenangane dagelan ngene iki kok. Lah nggih, Karo dalang wis ora enak apa-apane dalang iki. Nggih, Nak. Dadi kemenangane dagelan iki iso mak-mak nyekel sinden. Lek dalang iki gelem ora gelem ya debok iki lah wis. nggih niku nek jenengan pengen kados ngaten debok niku lho. Oh, debok. Lah iya wis debok. Mongko ok iki dadi rombong aku ora tau lho ngrangkul ngono ki ora tau lho. Matane picek percaya. Iya lagi dalang iki. Mocok dalang iki. Ngeten mawon enten. Lah aku rusamu ning kono lho, Lang. Kene iki rusane percel. Lah ngono iki padha-padhane lanang kowe ngrungkang-ngrungkang apa ya pengen aku. Kamu belum yang tahu yang satu ya? Apa? Mas sini. Ada. Kendangnya Mas. Apa? Ngalah menengok. Jangkrik. Asik. Yang digoyang-goyang, pinggulnya digoyang-goyang asik. Asik. Iol dikeol-keol, pinggulnya dikeol-keol enak. Penari janger yang bikin asik di suasana pesta. Penari janger yang bikin heboh suasana gembira. Dangdut asik, dangdut hop dut maju dan ke belakang. Nggih, nadane. Contone dicontone. Alah Mario. Contoh isik no. Aku yo pengen kaya ndangdut. Alah. Piye mau, Mas? Wis to. Ndang, coba, Unyerno contoh isik. ngene. Nadane. Nadamu. Dicontone, heeh. Nadamu. Iki maju ini. Yang digoyang-goyang, pinggulnya digoyang-goyang asik. Gini ya, Mbak. Yol digeol-geol, pinggulnya digeol-geol enak. Iki awas. Penari janger yang bikin asik di suasana pesta. Penari janger yang bikin heboh suasana gembira. Awas. Dangdut asik. Cil, aku iso lho kuwi. Alah. Kan jenengan bagiane Beda-beda. niki enten solusine. Nek padha-padha nyawang bokonge limbuk niku lho. Sikile nduk, sikile. Aku tundut ya isan. Ratu Ndek. Hop, ayo. Yang digoyang-goyang, digoyang-goyang asik. Yol digeol-geol, pinggulnya digeol-geol enak. Awas. Penari janger yang bikin asik di suasana pesta. Penari janger yang bikin heboh suasana gembira. Dangdut, bener. Dangdut. Jan panik kaya mancing lilin. Kaya wis diserondoli lele kaya pas mancing. Asik. Jenengan pokoke debok mawon. Bu butuhi bojoku. Aku su dikei ndun-ndun ngono ya.
Kok sampean iki nyapo? Sampean nyapo njaluk dudut barang iki lho. Kok iki jajal coba itu gimana kalau nembange pripun kula pengen ngertos. Oh ngono. Nggih, lak nembange nembang napa kula mantu. Wah, nek iki basike tidak hanya nembang tok ning nek nari luar biasa. Masa, Bos? Oh, dijajal lengger cara Banyumasan ya. Oke, betul napa? Bisa ya? Iso. Kowe engko sing iso ngimbangi jogete anu lho. Apa jenenge? Okwa lho. Iki tak imbangi. Ya. Pokoke engko lak wis lak ngimbangi bebas. Aku ning dhuwur apa ning isor? Ya ning sampinge. Oh, ning kene. Mas ning kene apa ning kene lho? Ya ning dhuwur kene ketok mburi. Ya, enak ning dhuwur anjene. Ya. Iki dadi lenggeran Banyumasan. Iki lulusan isi Surakarta jurusan tari, Cil. Wah, luar biasa. Narine luar biasa. Ya, coba. Ayo, dibuktikan. Oke, nah, lenggeran. Nah, ya. Coba, yuk, monggo. Para kanca, ya, buka saka saron, yuk. Lengger Banyumasan, Palisa dari Sidoarjo, yuk. Rakata
jogetane sae-sae. Nggih. Piye? Wah, apik. Mari bareng keluar mak. Jentit ngopi rasane, Mas. Jan kaya ketembak. Nek kecil ndasmu. Tapi kan marem. Luwese jogetane, priasane yo wis ora maido aku. Joget apik, glegere apik, mesti suarane mesti apik. Niki kula dalaken rencang nggih. Oh, siap. Pesenane Pak bintang tamu Lurah. kuwi mau. Disepoti mboten menapa sepot apa. Sepote apa sepote? Sembarang manut kula. Oh, ngono. Manut. Mboten sepoti mangke nesu. Yo. Jaluk sing dhuwur apa sing ngisor? Sembarang ngisor ya kan. Oke. Monggo. Monggo disepati cara bali yo. Duk, yo suwi ra metu yo. Selanjutnya bintang tamu pesanan dari Mbah Lurah. Ya. Monggo. Kita Yo, sambut ketuwe, bersama-sama. Yo tepuk tangan yang meriah buat bintang tamu kita pada malam hari ini. Ada presiden-presiden cantiknya Indonesia. Leyahe metu, Cil. Sugeng dalu Om. Sugeng dalu Mbak Proborini. Nggih. Sidoarjo ya Surabaya. Sidoarjo. Luar biasa. Terima kasih. Malam hari ini sangat luar biasa. Nggih. Derek Mangayu Bagyo anggenipun acara unduh-unduh. Unduh-unduh GKJW. GKJW Mojowarno khususnya. Luar biasa. Penontonnya antusias tumplek blek ten mriki. Masya Allah senenge koyok ngeten nggih Om. Wah. Sampak miak penonton lho saking riko wau. Lah nggih. Nggih, dadi koyok guyub rukunnya Mojowarno kados mekaten. Kena nggih contoh kena nggih patuladan. Nggih, leres. Dadi napa niku masyarakate niku rukun sami rukun kiwa tengene saling nyengkuyung. Apa meneh acara unduh-unduh sing awan kala wau lelang nggih to. Lelang. Ana pari, ana wedhus. Ana hasil bumi yang dihasilkan. Luar biasa. Jaran buri lho kono. Awakmu yo omong. Apa, Mbak? Wis rampung borong. Nek kirane pengen suwe ngobrol ning warung buri ngono lho. Lah sadake awakmu kok nesu. Alah. Paling tidak kan aku masih menyapa Om Dalang. Mbak Probo iki nyapa Dalang, Mbak Probo. Loh, Veronica. Veronica cah Tambi to, Mas. Lah awakmu rendang taktek nyaut. Paling gak iku ya menyapa masyarakat Mojowarno khususnya GKJW. Jemaat yang hadir di sini kan ngono. Padha-padha bintang tamune iki mbok iso gantian apa piye? Awakmu nek wis bar nyopo anu Pak Dalang iki mbok gantian aku. Gantian apa? Ya berarti aku lek wis sampean. Monggo. Oh berarti liyane mbok kon meneng. Awakmu sing ngomong dhewe. Oh iya. Wilujeng dalu Mak Cangik Bu Limbuk. Dalu menika saged sowan wonten GKJW Mojowarno Jombang sedaya pinaringan sehat. Lagi ngeten to, Mak Cangik? Kleru aku melu dalang iki. Woi. Lah jare kabeh kon meneng. Awakmu ngomong liyane mbok kon meneng piye ta? Maksude iki sing meneng iki kowe aku tak omong-omongan karo dalangi ngono lho Mas. Oh, berarti nek sampean ngomong terus karo Dalang, Pak Dalang wangsulan piye? Ya kon nyauri. Oh, kon nyaur saur-saur manuk, Pak, jenengan niku. Ya. Alhamdulillah pripun kabaripun Mak Cangik? Ku gerukok. Dalu menika saged kepanggih kalian panjenengan. Ketekuk.
sedaya diparingi sehat, panjang umur. Wedhus. Kuwi wedhus dudu manuk. Wedhus. Aku iso. Kuwi ketara ngawur. Kuwi ketara wedhus kawin silang karo derkuku ya. Alah, ora enek. Kuwi jenenge kur ketembek. Lurus. Kamu itu di sini disuruh apa? Wis ngomong, wis ngobrol wis. Aku joget wis. Aku ya wis. Wis. Awakmu apa joget apa nembang? Arep menehi apa, ngaturi apa karo sing rawuh. Lah aku iki rene iki sediluk tok Mas, enggak iso suwe-suwe. Lah nyapa kok Aku iki termasuk wong sibuk-sibuke. sibuk piye to? Lho iki mau isuk minggu isuk aku jogging. Terus Sesuk Senin nampa MBG, Selasa Bang Mekar, Rebo ngiwangi bangun Koperasi Merah Putih. Iki dadi opo to? Menyibukkan Kowe diri dadi dhewe. opo kowe? Lah aku ki wong sibuk kok panjene kok. Awak dhewe ki nang Mojowarno. Mojowarno. GKJW. Iya. Gusti nuntun lampah kula salang konggen kula bejo tengo pundi puro mami kula tansah dipun kanthi. Biasa tepuk tangan yo. Apal ini iki lho serba. Iki ya apal, Prof. Serba bisa. Ayo. Nadane. Ayo. Iso ora kaya Prabowo kuwi lho. Kula sing apal lagune Sony Jos ya, Pak. Jagre. Awakmu soal Sing momone sinden Rainaga mu iki to. Nggih niki. Blangkrae nggih menungso sitok niki. Wis nyanyi ora padha karo kancane. Lah lek iki 1 2 3 iso nyanyi kabeh, Bos. Ya. Tapi lek iki wis aduh, nadane coba C. Tenang. masalah awakmu gak kaya iki. Kenal Veronica kok. Veronica yang Anu tukang pijet Mojowarno kene. Aduh kuwi nadane. Iki lho. Ku kenal Veronica kok. Veronica yang Om Strom bu anak nona Niko. Om Strom yang biasa tambal jalan lubang tuko. Apal. Iso gak cangkemmu Iso kok ora ngomong ae? iso kancane Sedang iso. trending lho iki. Aku pas ora mlebu kok, Mas. Alah. C mayor. Ene. Hah? 1 2 3. Wis ora apa? Iki suara 1 2 3, awakmu suara apa? Suara kirik biasane. Nesu. Patimbangane kowe nyauri suara kirik tak jawab dhisik. Ya paling enggak kuartet itu suara 4 kamu. Oke, siap. Dari untuk undang-undangan. Hongke Hongke. Semakin tinggi. Gak iso. Kowe padha karo mateni aku kowe. Iki angel kowe. Goblok kowe. Lah kowe kono dhuwur, kene dhuwur tekan aku ya guluku pedhot. Tangga nada itu semakin tinggi. Latihan loh, Mbak. solfes, solmisasi, tangga nada itu dari bawah ke atas atau dari atas turun ke bawah. Ya ning aja dhuwur-dhuwur, nek dhuwur aku ayu-payupen, Mas. Sing Oh, ndek. Berarti mau munggah. Ojo, Jaluk ojo. turun. Jambe Suarane wangel kuwi. Jaluk Awakmu ki marah. Jaluk dhewe. Suaraku Aku malah njaluk ndek to. Heeh. Lah nek kowe ndek. Lah aku terus ngowos no, Mas. Berarti awakmu enggak bisa. Oke, lanjut, jangan bertengkar. Latihan nih lho, latihan. Hongke putar ke kiri, Nona manis putarlah ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri.
Nyapa kok hop nyapa. Nyawa. Nyapa kok hop. Nyawa. Lagu liyane ke kiri ra enek to, Mas. Gerak dan lagu lho, Bro. Lah kancane yo njlungut ceblokne panggung lho nek ku ke kiri terus. Repot kan iku repot. Lah jalukmu piye iki nuruti awakmu tok lho. Aku kene. Oh, jaluk ning kene. Oke. Sekarang kanane Nona manis putarlah ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan. Hop hop. Ngene iki lho. Mare grup geger ira kompak. Lah piye ta iki nuruti awakmu? Wah, grup pecah ngene. Cah kowe iki piye to? Nuruti awakmu jalukmu ning ndi dituruti. Mau lagune kok ke kiri saiki kok malah kanan iki lho. Lho ya gentenan no bar kiri kanan no masa Ngene. Jaluk ning ndi? Sing ngene iki. Ora Oke, ye. Sekarang tengah Nona manis putarlah ke tengah, ke tengah, ke tengah, ke tengah dan ke tengah. Napa? Jangkrik. ya Apa? Bledos sitok. masalahe kowe beda karo Sini, sini. kanca-kancane. Kalau memang bisa iku dibuktikan lho, Mbak. Jajak nyanyi dhewe gak usah karo kowe. Nyuwun peloke, Mas. Sing lagu kuwi lho anu Iki lagu Karo gamelan ya iso to? kare gamelan. Lho dek ngene nek tonyo. Iki sampean iki gurune sinden po? guru lagu. Guru ilangan. Guru Vokal apa Oleh yo. vokal. Iso lho ya, kamu Iso. bisa membuktikan hari ini. Yo jelas to, lha iki Oke. mumpung sing ngiringi kanca-kanca Dwija Laras Indonesia. ngono lho. Jari. Pelok, Mas. Iya iya. Ya ya wis pelok kuwi lho. Iki lho, kupingmu kan sesuk tak tongor kon yo, he. Sabar. Lok kon niku yo ket Bang. Kowe iki yo diomongi ngae. Heran aku ket. Ya aku iki mastene nek pelok kok. Ceritane. Iso. Ceritane wong seneng tunggal sak bale. Pelok lho. Wiwitane saben jejer saben dinane. Saya suwe angger jejer nyekel tangane. Banjur ngomong Mas, aku tresno kowe. Kembang tebu kembang rawe. Sugeng dalu jamaat GKJW. Kembang rawe nang pinggir sumur. Jamaat GKJW panjang umur. Kembang rawe diwadahi tampah. Jamaat GKJW pinaringan berkah. Ana semangka ditutuli pitik. Pendhita Andriyana kula nyuwun duwe. Kok salah? Aduh. Modele masalah. Ya ampun. Ndasmu kaya sikat WC. Ya ampun. Menungso akeh iso kaya ngene iki. Sing ngomong sapa? Bangaten kuwi. Sikat WC apa, Bos? Apa kuwi? Bakso beranak. Raimu delok niku lho. Iki menyesuaikan ngene. Menyesuaikan apa? Lah sing kuwi. Oh, mambu telek lencong. Lagu sing viral lho, Mas. Ya ya mambu telek lencong. Apa Duduk. Sing ndi? Bos. Oh, sing kuwi. Ting nong ting tong. Pas karo potongane. Ijine mah bos. Ijine mah geba. Uspone mase. Lala babane Wis to menang jelas. tampemu. Lala babane jelas. Lala babane jelas. Asik. Tak kanggo koyo pelas. Ijine mah Seneng bos. to? Ijine mah geba. Uspone mase. Lala babane jelas. Lala babane jelas. Lala babane jelas. Kicau mania. Kicau, kicau, kicau mania. Kicau, kicau, kicau mania. Kicau, kicau, kicau mania. Gas
gaspol ndanga, digaspol ndanga, manukku ndanga. Manukku wayahe nembak. Manukku siap nembak. Manukku siap nembak. Bar tak tembak iki ndanga, Mbak. Wong aku sing ngerti kok iso. Ya. Ran aku kok. Lare-lare mon kalih kula mon nembak mon nembak. Kancane iki lho. Ndangak Ya, manuk. engko mari ngene duet ya. Oke. Adik, siap Baik. di situ? Oke, Bos. Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering nguli isun mikiri gedang rojo sak jorong dipangan codot timbyang worong biangor guluni sun pedot Godhong sawi enake urapan klapa ati iki astunipun kanggo rika gedang raja sak corong diperedeli yen ra percaya bedang jodo iki Udah gambar lagi Mas ya. Oke, sip. Yuk, 3, 2, 1 bareng-bareng masih bersama Dwi Colaras Indonesia. Kicau mania. Tuh. Kicau mania. Wis ora nganggo kicau mania. Yo. Bareng-bareng bersama kaya kelangan pikir Betalapo iku arane geluku disigari di mono dadi pitu Saben dino aku ra iso turu mikir ndika omong ora Yo! Biakar gedang campur sawi sampai kering uli isun mikiri gedang rojo sak curug dipangan codot timbyang borong biangor kuluni sun medot Godhong sawi
aja sajurung dipangan cocot